Eneke Indonesia, eneke Jawa Timur, eneke Jombang, eneke Perak, eneke Cangkring Randu. Niku mergo eneke Kanjeng. Ora eneng Jeng Nabi Cangkring Randu ndak enek. Lek Cangkring Randu ora enek nyenengan ya ora. Bu. Cara Jeng Nabi ndak enek Cangkring Randu ndak. Lek Cangkring Randu ndak enek nyenengan ya ora. Lho kaya ngene kok ji enek sing muni mulutan bid'ah. Logika berpikirmu piye? Wong nikmat sing paling agung nikmat lahirnya Jeng Nabi kok. Terus Allah ki merintahne sapa sing tampa nikmat kon syukur kok. Lah wong Cangkring Randu syukur kok dadak takon dalile. Dalile ya lek tampa nikmat kon syukur. Wong iso kredit sepeda motor tanpa uang muka kok selameti kok. Lho kredit tanpa uang muka lho rumangsa marem dipercaya dealer. Lho ngono ki lho dislameti. Mosok nikmat lahirnya Jeng Nabi ra dislameti ki lho. Nggih napa nggih? Mula Kanjeng Nabi malam hari ini gaumun karo wong Cangkring Randu. Suatu hari Rasulullah itu jagongan kali sahabat bat dalem Jeng Nabi. Aku kira awakmu seneng karo aku, cinta karo aku, mahabbah karo aku, iman karo aku gak gumun. Gak gumun. Datang apa Jeng Nabi? Lah kowe ketemu aku bedino, roh aku bedino. Awakmu roh ngibadahku. Bahkan awakmu roh mukjizatku. Lho lek kowe seneng karo aku ora gumun, ora gumun. Sing tak gumuni bakso ning akhir zaman. Enek negara jenenge Indonesia, provinsi Jawa Timur. Enek kabupaten jenenge Jombang, enek kecamatan jenenge Perak, enek desa jenenge Cangkring. Wong iki ketemu aku rong tau ngimpi lho rong tau ketemu aku. Lho kok wong iki cek seneng karo aku kuwi lho sing tak ngumuni. Jeng Nabi ki malam hari ini ngomong karo jenengan Pak. Ki jenengan lho rong tau panggih Jeng Nabi nggih. Ngimpi dereng nate. Blas beh padha lek ngono. Lho nggih. Lah jenengan rawuh rene prayo mergo seneng karo Kanjeng Nabi ta? Janjine Jeng Nabi sapa sing seneng karo aku man ahabani kana ma'i fil jannah. Sapa sing demen karo aku kumpul karo aku nang swarga. Amin ya rabbal. Selanjutnya Kanjeng Nabi niku diwujudne oleh Allah untuk apa? Niki sing pertama kedah kita pahami. Jeng Nabi niku diwujudne kalih Allah dawuh Jeng Nabi piyambak misine mek sitok. Tugasnya mek sitok, SK-ne mek sitok. Prabote dawuh Mbah Yai Idris ngangge innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Aku ki diwujudne ning donya misiku mek sitok ndil, menata moral, menata akhlak, menata budi pekerti. Masya Allah. Kula dalam diam niku merenung ya Allah. Kanjeng Nabi ki wujud SK-ne kon nyempurnakne akhlak. Lho lek ngono donya ki sing paling mulya akhlak nggih. Donya ki sing paling mulya akhlak. Orang itu dikatakan baik itu karena akhlaknya apa? Ngapunten, mboten karena kualitas ibadahe. Wong dikatakan baik itu bukan karena ilmune tapi krana akhlake. Wong dikatakan apik ora mergo jabatane, ora mergo kekayaane, tapi mergo akhlake. Bu. Jenengan duwe tangga sregep ngibadah. Salat mesti jamaah, deres Quran istiqomah, tahajudan istiqomah, salat duha istiqomah. Jenengan duwe tangga ahli ngibadah. Ning sayang lek rewangi tukang maido. Kuwi apik apa elek? Apik apa elek? Kuwi lho wong sregep ngibadah tapi lambene tukang maido. Lho panggah elek. Nggih napa nggih? Sampeyan duwe tangga sugih tapi angkuh. Petuk tangga dulur kanca gak gelem nyapa apik apa elek? Elek.
Sing darani apik iki tibane akhlake, Pak. Jenengan duwe tangga pinter. Wis ngilmu apa dikuasai, tapi pribadinya sombong. Apik napa elek? Elek. Sing darani apik iki tibane akhlake. Mulai Indonesia tas geger-geger iki kan mergo akhlak to jane. Indonesia niki nembe geger Pak hari-hari ini jane ya mek mergo akhlak. Mulai zaman awake dhewe sekolah biyen enek pelajaran PMP Pak Polisi, pendidikan akhlak Pancasila. Nah ya moral kan yo akhlak to. Dimbiyan awake dhewe iki enek PMP pendidikan moral Pancasila. Wis. Awake dhewe iki dibelajari PMP iki ben akhlake iki kaya sila-sila dalam Pancasila. Terutama sila kelima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indo. Kudu adil no. Kok penak men. Niki wis tak umumne, sapa sing arep nyalon anggota dewan wajib duwe omah. Wingi lek ora ndek omah, engko kon nggaekne wong-wong terusan. Terus enek apa ki jenenge? Tunjangan omah barang ile. Mosok kalah karo sales. Sales iki arep nyambut gawe wajib punya motor. Sales iki lek nglamar penggawean kudu duwe motor. Jadi sok mben iki kula tak omong nih, sapa sing arep magang dewan kudu duwe omah. Jadi sok lek wis dadi anggota dewan ora enek tunjangan omah, ngono lho. Kudu adil no. Awake dhewe bakul cilok sedina golek 30.000 wangel. Lah kok ngono sak wulan sedina dundakne 3 juta. Yo menyuk men aku ya ngono. Iki golek cilok lho bakul cireng iki lho golek 30.000 lek kangelan. Lek kono ngene enak sak wulan 3 juta. Apa sedina 3 juta. Lho kok enek lho Pak tunjangan kangge telepon barang Lego Idris. Lah wong-wong iki tuku pulsa tuku dhewe kok kono kok nungkokne kancane iki lho. La ilaha illallah. Kok enek tunjangan listrik iki lho. Sampe listrik bayar dhewe Pak nggih. Kono iki kon awake dhewe njaluk tunjangan listrik kok. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Masya Allah. Awake dhewe iki ya Allah, beras ki ya njaluk tunjangan. Awake dhewe kan nunggu dhewe ta. Sekian Masya Allah aku. Anjen duka Pak. Perlu pembenahan dari segala banyak hal kadang kula iki Masya Allah. Awake dhewe iki kadang dikuyo-kuyo ngoten. Dipaksa kok melu BPJS. Mbasa anu tenan imbakne mek 3 dina bar ngono kon mulih. Lah itu BPJS nek sing mek 3 dina mari enggak mari kon mulih kok. Lha ujirene padha lho kula iki duwe kisah nyata. Mara sepah iki winginane kenging prostat. Duwe BPJS. Lah niku kula terus bojo kula niku nek melu BPJS operasine nyak ulan. Lagi dioperasi. Gek mantune kiai, apa ya mentolo. Tapi lek umum langsung, lha iki piye iki aku ngene. La ilaha illallah. Nun sewu Mas Polisi, ngapunten sing kathah. Kadang-kadang awake dhewe iki ya peh ning dalan iki ora di SIM iki ya ditilang. Tapi golek SIM angel kaya ula kejguruli iki lho. Iki piye iki aku jan ya Allah. Lho. Sama ini ngapunten Mas Polisi ini nyata. Kula iki duwe kanca, mboten gemen-gemen Pak, dosen Pak. Melu ujian ki 5 kali ndak lulus Pak. Dosen niki. Akhirnya halah Pak Lukman serakire aku wis ra disim-siman. La ilaha illallah. Kapolri pernah marah. Lha kowe nggih soal ujian menggok-menggok kaya ngene iki lho. Iki polisi urung kepara lulus Pak. Lho pernah Mas Polisi Kapolri itu marah. Jadi awake dhewe iki jan Masya Allah. Orang duwe SIM dicekel, ditilang, golek SIM ya Ini kadang saiki ya akhirnya ya niwat maklarui. Mak maklar tak nyuta ya beres engko.
Astagfirullahaladzim. Nuwun sewu Mas polisi, nuwun sewu. Ini yang ini gimana nih masyarakat iki gampang cemburu ngoten niku lho, Pak. Kula sering kali matur pejabat iki jenenge pelayan. Lah awake dhewe iki jenenge juragan. Lah kok bupati kok tumpakane Toyota Alphard iki. Lho nggih to. Mosok pelayan kok mobile luwih apik timbang majikan. Mosok enek pelayan kelambine luwih apik timbang majikan. Kuwi mesti ngentet kelambine majikan kuwi yo. Loh nggih, hari ini kita disuguhi hal-hal yang semacam itu, Pak. Metu ke Toyota Alphard, Masya Allah. Metu ke Velfire, tumpakane Masya Allah. Gek kuwi wakil rakyat, gek jenenge wakil karo sing diwakili, derajate dhuwur sing diwakili. Pak Lurah iki makili Pak Camat. Pak Camat ki makili Pak Bupati. Pak Bupati gak rawuh sing makili Pak Camat. Pak Camat gak rawuh sing makili Pak Lurah. Apa enek Pak Camat makili lurah? Ya ora eneng no, ora diduga jenenge. Wong awake dhewe iki wakile kok. Lha kok kono malah enak-enak. Bu. Masyaallah. Sampai Gus Saiful tuku lemah iki lho regane 90 juta. Kuwi dibalik nama iso entek 24 juta. Gek mek oleh kertas telu. Mosok kertas sitok regane 8 juta to. Kayak winginane iki pemerintah ngenekne sertifikat gratis ki lho ya iso. Ya berhasil. Lho ngono kok ora diterusne. Nggih napa nggih? Kok mek mandek berapa? Masya Allah. Ya ngene iki sing jenenge ora eneng keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Mula biyen enek PMP, pendidikan akhlak Pancasila. Bu, mula manusia ki dikatakan hebat itu karena akhlaknya, Pak. Bukan kualitas ibadahnya. Di zaman Rasulullah niku duwe murid, Pak, namine Alqamah. Lah ibadah bersama Rasulullah. Jamaah bersama Rasulullah, hartanya habis untuk berjuang bersama Rasulullah. Alqamah niki muridnya Kanjeng Nabi. Alqamah ki sahabat, Pak. Tapi sedo gak nggawa kalimah tauhid. Nalikane kritis dituntun karo garwane, ya la ilaha illallah. Mboten saged muni. Berkali-kali mboten saged muni. Garwane utusan sampean sowan Kanjeng Nabi. Sampeyan aturne lek murite kekasih kritis dituntun gak iso ngonekne kalimat tauhid. Kanjeng Nabi lek saged kon tindak rene ben dituntun Kanjeng Nabi. Akhirnya sowan teng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi murid panjenengan, kasih panjenengan, orang yang selalu bersama panjenengan badhe sedo Kanjeng Nabi. Dituntun nggo kalimat tauhid mboten saged, panjenengan katuran tidak mriku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, Bilal dalem Kanjeng Nabi, awakmu sing rono. Akhirnya dituntun kali sahabat Bilal mboten saged mungel kalimat la ilaha illallah. Lajeng balik dateng Kanjeng Nabi. Piye Bilal mboten saged Kanjeng Nabi? Balik oneh. Takonono. Alqamah cek ndi ibu apa ora? Lek cek duwe golek ana, ibuke kon rene. Akhire Mbak Alqamah tasih kagungan ibu nggih, daleme pundi mriko? Dipadosi panggih, Bu, jenengan Ibu Alqamah nggih, jenengan timbali Kanjeng Nabi. Saweneng timbali Kanjeng Nabi, akhire panggih wonten dawuh Kanjeng Nabi, Bu, Alqamah niki putrane jenengan nggih. Jenengan jujur kula Rasulullah. Napa nalikane urip Alqamah nate duwe akhlak mboten sae kalih jenengan? Napa nate gelakne jenengan? Ibuke langsung menangis, nggih Kanjeng Nabi. Alqamah kula timbali, mboten purun mara Kanjeng Nabi. Kurang piye kula dados ibu? Lemah cengkal 300 ya pun kula wehne. Njaluk toko nggih kula gawene. Dereng dangu nyuwun Honda Brio ya kula tukokne. Kula timbali kula kan benakne genteng mboten purun Kanjeng Nabi. Sakitnya tuh di sini Kanjeng Nabi. Aja rek sing batin mosok kitabe ngono kuwi ora. Iki mek menakne cerita. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, Bu Alqamah mboten saged ngonekne kalimat tauhid. Ilate nekuk kegandolan.
kagungan akhlak mboten sae kalih panjenengan. Jenengan ngapura Bu, mboten Jeng Nabi, mboten. Anak kok akhlaknya rapi karo wong tuwa, mboten Jeng Nabi. Dirayu kalih Kanjeng Nabi untuk memaafkan mboten purun. Akhir Rasulullah dawuh, "Bad dalem Jeng Nabi nglumpukno kayu." Mbasa kayu nglumpuk ibuke matur, "Damel napa Jeng Nabi?" "Tak ge ngebong anakmu. Aku gak lilo lek muridku kekasihku orang yang selalu bersamaku sok ning akhirat dibong karo Allah, mumpung durung dibong tak bongi nang donya." Siapa ibu yang rela melihat anaknya dibakar? Jeng Nabi pun jenengan bong, lek ora oleh dibong ngapuranen. Akhirnya ibu dawuh, "Nggih Jeng Nabi, jenengan sekseni dosane Alqamah, kula ngapunten Jeng Nabi." Bilal tuntunan Alqamah. Langsung Bilal melayu teng daleme Alqamah, cek teko ngarep lawang. Alqamah jerit, "La ilaha illallah." Akhirnya sedo dalam keadaan husnul khatimah. Betapa agungnya akhlak. Akhlak yang jelek akan menghancurkan semua kualitas ibadah kula karo panjenengan. Murid Jeng Nabi jenenge Alqamah meh kepleset Pak, mergo gelakne wong tuane. Mula sering kula aturne wong sak alam donya iki lek diangen-angen fi hadzal zaman niku sing paling hebat wong tuane dhewe-dhewe. Mula jaga akhlak dengan orang tua. Mergo wong tua niku wis disabda karo Kanjeng Nabi, "Ridallah fi ridal walidain wa suqtullah fi suqtil walidain." Ridhone Allah didhale nang ridhone wong tua, murkane Allah didhale nang murkane wong tua. Sehebat apapun kita jadi anak Pak, lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten lilo. Wis to jenengan dadi wong pinter, gelare tumpuk-tumpuk profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak WC-ne pisan. Sampe dadi wong pinter, gelare tumpuk-tumpuk, wong tua gak lilo, demi Allah, Allah melu mboten lilo Pak. Mending gak duwe gelar, mek duwe gelaran karpet. Tapi wong tua lilo, Allah melu lilo Pak. Jenengan dadi wong ahli sedekah, donya entek ge bangun masjid, TPQ, madrasah diniyah, santunan anak yatim, janda miskin, ahli sedekah. Wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten lilo Pak. Mending nukokne cenil entek 2.500, bapak ibu lilo, Allah melu lilo Pak. Awake dhewe dadi pejabat, dadi lurah, dadi camat, bupati, gubernur, lek perlu dadi presiden ganteni Pak Prabowo, lek wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten lilo Pak. Mending dadi tukang golek rosokan, tapi wong tua lilo, Allah melu entek uripe anak cekel wong tuweke dhewe-dhewe. Awake dadi wong ahli ibadah, salat jamaah, dari sekolah istiqomah, tahajudan istiqomah, ahli ibadah, wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten lilo Pak. Mending mijeti bapak ibu suwine 5 menit, bapak ibu lilo, Allah melu lilo. Napa enten buktine? Ya buktine Alqamah niki to. Mula sing rawuh mriki tulung akhlake dijaga dengan kedua orang tua. Bu, sing jek duwe wong tuwek dijaga hubungane. Lho nggih. Mula jenengan tak peseni Bu, sampean iki lek iso sabar kumpul wong tuwek. Mergo lek sampean sabar bendina nyenengne wong tuwek, lek wong tuwek seneng Allah melu seneng. Lek Allah melu seneng barokah. Tapi lek sampean dadi anak kaku, gak sabar, aja kumpul wong tuwek. Golek kontrakan ae. 3 kilo engko pendak kangen moro kuwi malah rukun. Mergo kumpul wong tuwek iku kudu sabar. Mergo kumpul wong tuwek bendina nukokne apa iki jarang diceritakne. Tapi anake sing adoh mek sak wulan pisan moro ngene bendina diceritakne. Anakku sing Mojokerto kae mendak rene mesti gawa bakso. Ora eneng anak kaya anakku. Sing bendina kumpul nukokne cilok, nukokne bakso, mie goreng, wis ora tau diceritakne. Ya pancen kumpul wong tuwa iku kudu sabar. Pra ya ngono to yu. Biasane sing gampang diceritakne ora sing adoh. Ngono ki lek maro bare ya sak wulan pisan. Dik ngono ki mulih ya ngerontoki kambil to. Kates gowo, tewel gowo. Ya ngono ki kumpul wong tuwa iku kudu sabar. Ngono lho. Bu, sabar nggih. Lah carane bukti wong tuwek iya niku wae aja gelakne. Nomor 2 aja pelit. Samane nek karo wong tuwek hitung-hitung, Allah genten hitung.
Lho sampeyan nek karo wong tuwek los, Allah genten los. Dadi lek pengen sugih, lomano karo wong tuane dhewe-dhewe. Ya tenan, sampeyan aja hitung-hitung. Nek sampeyan panggah pelit karo wong tuwek ya angel kon sugih. Lah omahe sanding karo wong tuane malah belas ora tau masak. Bedino sarapan njaluk mboke. Yo mulih ki nggo sak piring jangan sak mangkok dikene sing lanang. Wah, kere iki kere. Mula tenan sampeyan iki bar pengajian sesuk mara ngene ibuke, mboke, Mbok, mulai saiki listrik sing bayari aku. Wis rasa mikir listrik, iki anakmu ki lho. Mak, entek pira to makmu karo bapak saulan? 20 kilo pejari anakmu ki lho. Aja pelit. Lek lara, rene tak tukokne obat. Suntik, aku sing bayari. Ngopeni sawah, sing ngirim apa jari aku, ora usah mikir sampean ya. Poso mboke diparani, Mbok. Ora usah mikir sahur, ora usah mikir buka, apa jari anakmu ki lho. Lu tenan. Wis jajan iki riyaya 3 setel meja aku sing nyukupi. Lho. Iki Ibu sampean bajune 3 setel, Pak, 3 setel. Ya iki 10 juta gawe persiapan lebaran. Aku urung tahu kok. 10 juta ta urung. Duh tenan, Pak. Tenan. Kula niki sampe sering cerita Gus Saiful. Kula kali Gus Saiful kan padha wong Jember tangga desa niki. Kula niki 6 tahun urip kula ning pinggir jalan, Pak. SMA niku mek nggo buku sak sitok kula sain. Bendina ki turu ning pos kampleng ning pinggir jalan 6 tahun. Tamat SMA ibu bapak kula muni mondok Lukman. Wah, mondok oleh apa? Lah terus piye? Kula tak merantau. Tahun 90 kula tamat SMA merantau teng Surabaya. Setahun ndak oleh apa-apa yu. Awakku jeleput mergo bendina gelut karo satpam atik kalah terus. Akhirnya kalau kembali kalau untuk hidayah kembali bersimpuh, nggih kalau tak derek dawuh jenengan piye nek kalau tak mondok mawon. Mondok nang ndi? Kalau tak mondok teng Jampes Kediri mawon. Akhirnya kalau manut wong tuwek mondok sekitar 8 tahun. Ya Allah barokah. Saiki gak ketangi mami tahlil payu yu. Ngene lho. Iki sampe diundang ning kene iki demi Allah, mergo enek ridane wong tuwek, Pak. Ngono lho, ki sing jende wong tuwek diapi-api, engko bar pengajian aja mulih sik golek toko buka. Tuku kacang atom karo roti sisir. Mbok iki diparani. Dok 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 dok. Sapa ki? Aku Mbok Tun. Nyapa Tun? Iki lho Mbok enek kacang atom karo roti sisir. Lho kok dengarin te Tun tas diomongi Pak Lukman, Mbok. Lho tenan, Pak. Ini kisah nyata jenengan tak ceritani. Teng Blitar itu ada seorang perempuan alumni pesantren. Ndak punya orang tua. Omahe karo mara tuwane niku gak duwe wong tuwek, duwene mek mara tuwa wedok sitok ndil, Pak. Karo si mantune wedok niku dikontrakne etek. Mriki napa nek ngarani, Bu? Bakul sayur niku napa? Etek nggih. Lijo. Padha karo Jember berarti. Dikontrakne lijo, Mbak. Sampeyan saiki mara ngene mara tuaku. Apa sing dijaluk mara tuwa? Kowe ana, aku sing bayari. Itu sekitar tahun 2013. Akhirnya mara, Mbah, jenengan kalih mbake kan mundhut saksir jenengan. Mengki sing bayari mbake. Pendak dina Sabtu niku totalan, Pak. Kadang tek 75, kadang tek 100, paling banten tek 120. Mek gara-gara ngontrakne lijo mara tuwane. Si mantu niku lho, Pak. Ya Allah. Rezeki kok disok nih karo pangeran. Bakulan teng pasar Blitar iki lho Bu. Ya Allah, saking larise bokong iki ra ketok. Oh main niku gedek. Gus Saiful karo Allah dikersakne satu ku pickup. Mari satu ku pickup leren Allah mboten iso tuku panter. Mari satu ku panter leren Allah saya mboten Pak. Pantere didol omahe dibangun apik. Mari bangun omah leren Allah ngesoki rezeki mboten. Iso duwiti tegalan burine.
Mari duiti Tegalan burine leren mboten. Allah ngersakne iso tuku Kijang Innova. Mari iso tuku Kijang Innova leren. Tahun 2013 pamer Pak Lukman, alhamdulillah kula saged daftar haji sekalian. Iki lho Pak, lek loman karo wong tuwek nyata tenan. Oh. Hoi. Aja pelit. Hei. Iki anak sing batin. Terus omongno lha kuwi. Anakku kuwi lho sing ning sore cagak kuwi anakku kuwi. Terus. Lho pancen nyapa to Pak jenengan ki hebat. Lho pancen lek diitungi wong tuwek uripe mek entek ge ngurusi anak kok. Lho nggih sampane lho arep sare mikir anak, tangi kok sare ya mikir anak, sampai sare ngimpekne apa to anak sing njaluk gak kok turuti Pak. Motor tukok nih, mobil tukok nih. Lho nggih to. Sawah diwehne. Lho lek perlu nyawa kok sing njaluk anak kok wehne Pak. Tangga kula winginane anake wedok niku ninggal. Bapak iki seminggu lek nangis ndak meneng Pak. Entuk 2 dina niku kula takziah. Lah kok muni ngene Pak Lukman. Anak wedok kula ninggal. Estu Pak Lukman cara nyawa kena dijolne tak ijolne nyawa kula. Ben kula sing mati pun anak kula. Ya Allah. Sampeyan ki lek urusan anak bu nyawa lho kok wehne. Bu, sampeyan anake lara gak mari-mari, piye lek ndonga sampeyan? Ya Rob. Lek penyakit kena dipindah-pindah mawon penyakit anak kula teng kula. Mpun anak kula sing lara ben kula ae. Sampeyan lek urusan anak ngijolne penyakit wani. Sampeyan lek urusan anak sembarang kok wehne. Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu. Piring kok jenenge anakmu. Cowek kok jenenge anakmu. Gelas kok jenenge anakmu. Wih mergo sayang apa Samarilang aku ora ngerti aku. Oh Samarilang. Lho tenan, Masya Allah. Mula sing rawuh mriki ayo dijaga akhlake karo wong tuwek, aja cetil. Kula niki kan nganu Teguh Saiful. Lek mulih ngaji niku kan biasanya kan digawani berkat. Lah nyapa sampean kok guyu? Ora ning Perak apa kiai ngaji ra usum digawani berkat. Lho ora lek ora usum aja kok usumne pancen siji desa siji kok. Kula iki kan wis ora ndek wong tuwa. Kula iki mek duwe mara tuwa sitok endil niku tak eman tenan, Pak. Lah kula iki biasa lek mulih ngaji digawani berkat. Mulih jam pira niku bojo kula candi kula niku. Bojo kula tak omongi, "Dik, Pak sampean paringi, Bapak sare bene engko lek tangi ben didahar." Mek gara-gara pendak entuk berkat didom karo mara tuwa. Ya Allah, undangan ngaji ki ra pedhot. Jenengan ngundang kula sampe saban wis ora eneng. Mergo nyapa? Beneh karo maratuwane. Mula nuwun sewu Mas Saiful, kula niki lek ning Blitar urung tau mulih ngaji digawani berkat sitok urung tau. Deh, tenang. Lho, iki kok do salah pahami piye iki? Kula iki lek ngaji ning Blitar minimal mesti digawani loro karo panitia. Iki kiyaine digawani ana loro sing sitok ben dikekne maratuwane, ngono. Nah, tapi ning Perak ra usum ya apesku ki engko. Ora kok aku njaluk berkat ora estu Mas Yai Saiful. Aku mau ya wis sangu. Dene engko ora digawani berkat estu tuku martabak aku engko. Lah piye maratuwa wis ngerti lek mobile gak enek ora yo ngerti lek ngaji. Nek sampe mulih ra nggo apa-apa kan yo ndak penak aku. Winginane ning Blitar aku muni ngene lho kok panitiane nesu. Kiai kok ndermis gawan ana 5 kono. Akhire digawani 5. Lek panitiane kene numesu ora yo oleh 5 ki engko. Lah tenan Pak, lho lek ngono akhlak itu tenan segala-galanya. Sapa muni ho. Wih, lho kok kemen kuwi? Diceritakne dulu di zaman Rasulullah ngapunten, ada seorang perempuan ahli ibadah. Tidak hanya sahabat yang kagum, tiap malam tahajudan, siang puasa, Pak. Istri Rasulullah sampai kagum. Sayyidah Aisyah kagum kok enek wong wedok kaya ngono kuwi kualitas ibadah. Sahabat dan istri Rasulullah punya keyakinan hiya min ahlil jannah. Wong wedok kuwi lesuk mlebu swarga. Karena apa? Kualitas ibadah hebat.
Akhirnya diceritakne Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jenengan pirsa tiyang wedok nika. Heeh, ahli ibadah. Nggih Kanjeng Nabi. Kok dawuh sahabat dawuh garwani jenengan benjang mlebu swarga. Kanjeng Nabi langsung dawuh lah. Bal hiya finnar, wong wedok sing ahli ibadah kesuk dincep ning neraka. Lho, ahli ibadah Kanjeng Nabi, awakmu ora roh tak duduhi. Wong kae ahli ibadah tapi sayang karo omah sandinge enggak akor. Satru ngentekne ibadah. Enek sing satru niki. Jeneng Nabi dawuh sapa sing satru karo wong liya, Allah genten nyatru wong niku. Lho lek wis urip disatru Allah, Masya Allah, semua ibadah kula karo panjenengan ditolak. Lah wong satru ki wong akhlake wis kula namung pesen momen mauludan mari jaga akhlak kita. Ibadah terus tapi jaga moral akhlak kula karo panjenengan. Karena kalau akhlak kula karo panjenengan tidak baik, ternyata ibadah kula karo panjenengan juga tidak baik. Sopo to gak kenal karo iblis niku lho. Iblis niku wa kana iblisu yasjudullah arba'ina alfasana. Iblis niku ibadah teng Allah suwine 40.000 tahun, sedetik pun tidak pernah bermaksiat, Pak. Tapi ibadah iblis hancur berkeping-keping karena nyapa duwe akhlak gak apik, rumangsa luwih apik tinimbang Nabi Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Kula le Gusti jenengan dadose saking geni, Adam saking lemah. Kula kan hormat Adam. Mboten Jeng Nabi, mboten. Akhirnya Allah dawuh ukhruj minha fa innaka rajim. Iblis metu ka swarga, sampai kapanpun tak laknati. Ibadah 40.000 tahun hancur, Pak. Mergo nyapa? Akhlake gak apik, rumangsa luwih apik tinimbang Nabi Adam. Masya Allah, mula misi Rasulullah itu satu, Pak, menyempurnakan akhlak manusia. Mula lek ngono akhlak itu di atas ilmu, akhlak itu di atas kecerdasan, akhlak itu di atas kekayaan, jabatan, bahkan akhlak itu di atas ibadah, Pak. Mula Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak. Lho lek ngono akhlak wong biyen rusak. Mula zaman biyen diarani zaman jahiliyah, Masya Allah. Ngapunten Bu, ngapunten, zaman jahiliyah niku kula duwe kathah buku cerita-cerita Ambiya. Ya kagungan kitab napa niku jenenge tipis-tipis niku, karangane Kediri niku. Kagungan napa kitab Sirah Nabawiyah. Wong jahiliyah niku ngapunten, karo wong wedok ngapunten Bu, gak patek ngregani. Jadi zaman jahiliyah lek nek wong wedok kok menstruasi, Pak, niku diturokne kandang unta. Wong jahiliyah iki di pemahaman wong wedok iki lek men kotor menjijikkan bawa penyakit. Men seminggu, ya seminggu turu karo untane. Urung dina pisan dibengoki piye, Mak? Urung. Apa, Mak? Abang. Petang dina piye, Mak? Cik teler-teler coklat. Seminggu piye, Mak? Wis bening ya, mulia. Dadi lek suci dikeloni bojone, lek men dikeloni untane. Itu perempuan jahiliyah. Saiki tentang mriki wong wedok men turokne kandang nyapi. Nah enek mangani eloni. Itu Rasulullah. Biyen kula ngaji cik cilik teng musala Mbah Yai Saiful. Niku diceritani karo kiai, anu lenduk le zaman jahiliyah kuwi. Lek enek wong wedok babaran kok anake wedok mesti dipateni. Wong jahiliyah iki ceritane lek anak wedok siji duwe keyakinan kok uripku melarat. Nomor loro, wong jahiliyah iki lek anak wedok isin Pak tentara. Mergo wedok iki gak duwe gagah, gak duwe maco, gak iso numpak jaran, gak iso perang. Isin. Nah, ada sebuah cerita walaupun ini dhaif dawe, tapi kok sering diceritakne karo kiai. Sayyidina Umar tapi dereng masuk Islam. Niku garwane babaran anake wedok. Garwane paham, iku lek konangan Sayyidina Umar, anakku mesti dipateni. Akhirnya anake sing wedok niku dipacaki lanang. Naluri keibuane iki lho muncul, mesakne. Setahun ra konangan, 2 tahun ra konangan, sampai umur 6 tahun, Sayyidina Umar gak ngerti lek anake niku wedok. Masa umur 6 tahun karo Sayyidina Umar
dipelajari numpak jaran. Karena kehebatan, kegagahan, ketangguhan seorang laki-laki zaman jahiliyah itu diukur seberapa tangguh dia mengendarai kuda. Karena wong jahiliyah ki senengane perang. Lah dipelajari numpak jaran, mari dipelajari numpak jaran dilalai kersane Allah. Lah kok si bocah niku sambat kudu nguyuh. Ya, kudu pipis. Rene akhirnya suale dipelorot nih. Pikirane Sayyidina Umar nalikane melorot iki mesti isine batangan. Mbok dipelorot lha kok isine mangkokan, Pak. Marah Sayyidina Umar. Kowe iki tibakne wedok, langsung damel joglangan. Ditanya kali putrine damel napa ya gedolanan sampean? Mari ge joglangan anake dijongkrok ning ngapunten, Pak. Dipendem urip-uripan kali Sayyidina Umar. Mula begitu Sayyidina Umar sudah masuk Islam, seringkali pinarak teng kursi niki nangis Sayyidina Umar. Ditanya kali sahabat, ya Amirul Mukminin, limadza tabki? Enten napa kok mular Sayyidina Umar? Sayyidina Umar jawab, aku kelingan zaman jahiliyah, anakku wedok tak pendem urip-uripan. Masya Allah. Kayak ngeten iki lho wong wedok. Malah lek masalah pernikahan nauzubillah, Pak. Dadi wong jahiliyah niku teng kitab Risalah Nabawiyah niku. Niku diceritakne wong jahiliyah ki lek rabi macame papat, Pak. Enek sing ditembung tok, motor ki digawa mulih, ya ora dijawabne. Tapi sing paling naif niku sing nomor 4, Pak. Wong jahiliyah ki lek duwe anak wedok kok wayahe rabi. Niku ning ngarep omahe ning pinggir dalan dipasangi umbul-umbul, Pak. Nuduhne lek omah iki duwe anak perawan gede wayahe rabi. Lho kok enek umbul-umbule? Menerima pendaftaran calon suami, Pak. Sopo oleh daftar? Ya kaya enek panitiane nomor urut 1 Pak Lukman. Nomor urut 2 Babinsa. Nomor urut 3 Babin Kamtipmas. Nomor urut 4 Lurah Cangkring Randu. Akhirnya sing daftar akeh diumumne enten sing daftar malih napa mboten? Mboten. Dengan ini pendaftaran ditutup. Sing daftar wong 30. Sapa sing dipek bojo, Pak? Ya Allah. Nauzubillah, ini fakta sejarah. Diceritakne ndak pantes. Lah kok wong 30 iki kon jajal cah wedok niku sitok-sitok dhisik, Pak. Berdasarkan nomor urut yang merasakan pertama kali adalah Pak Lukman. Pak Babin saking Jawiliyi sing antri dawa. Aja suwi-suwi. Akhirnya wong 30 zina. Mari zina sapa sing dipek bojo urung enek keputusan ngenteni cah wedok niku wau meteng dhisik. Mari meteng sapa sing dipek bojo dereng enten ngenteni keputusan cah wedok babaran dhisik. Lek wis babaran sapa sing dipek bojo, lagi panitia punya keputusan didelok bayine mirip sapa. Sapa muni Pak Lukman niku? Urung diteliti yo. Didelok bayine ganteng, Pak Lukman orang ganteng, ora masuk. Didelok bayine gagah, Pak Lukman ora gagah, ora masuk. Didelok bayine resik, Pak Lukman gak resik, ora masuk. Dengan ini panitia memutuskan bayinya mirip Lurah Cangkring Randu. Pak Lurah langsung yes. Tarik sih semangka. Kayak Bu Lurah langsung muni terusno ya, terusno. Pak Lurah Kang Putih. Oh nun sewu Pak Lurah, kapunten. Lha tibane ganteng tenan lho Yohan. Ya bener lek sing menang jenengan. Masa enek Kanjeng Nabi perempuan diwalik grembyang, Bu. Masa Kanjeng Nabi diutus jenengan dimulyakne karo Kanjeng Nabi. Bu, yang boleh pakai perhiasan dari emas laki-laki apa perempuan? Perempuan, Pak, kita tidak boleh. Bu, silakan pakai perhiasan emas. Agar panjenengan kelihatan mulia, terhormat, kelihatan anggun, kelihatan tambah cantik, silakan. Wong rabi niku sing entuk mas kawin laki-laki apa perempuan? Pak, kita ngasih mas kawin. Rasulullah yang merintahkan dapat mas kawin. Surga itu di bawah telapak kaki ibu apa kaki bapak? Ya Allah, jeng Nabi mulia nih jenengan sampai surga
di bawah telapak kaki ibu. Mboten kaki bapak. Mergo kaki ini bapak nyelepor pecah-pecah. Saking mulyane wong wedok Kanjeng Nabi dawuh enek perkara telu sing tak senengi, salat wangi-wangian. Yang ketiga perempuan. Saking mulyane perempuan Rasulullah ditanya sahabat, Kanjeng Nabi sinten sing kedah kula bekteni? Ibumu perempuan. Lajeng sinten ibumu perempuan. Lajeng sinten ibumu perempuan. Lagi keempat bapakmu. Kok ngene lho Kanjeng Nabi lek mulyane jenengan. Saking mulyane perempuan merembet ning Indonesia, enek ibu kota gak enek bapak. Enek ibu pertiwi gak enek bapak. Enek hari ibu gak enek hari. Lho mergo Kanjeng Nabi. Saking mulyane jenengan ya Allah, Kanjeng Nabi sampai dawuh al mar'atu imadul bilad. Perempuan itu tiang negara. Wong wedok cagake negara, cagake rumah tangga. Rumah tangga kita kokoh, Pak. Pokok ibu-ibu kokoh. Wis to, ngapunten, Pak. Wong lanang nakal kaya apa? Pokok sing wedok cik solihah, utuh rumah tangga. Tapi lek wis sing nakal blok iki ambruk. Mergo wong wedok ki cagak. Lek bojomu takon, "Bu sing ngaji mu sapa to, Pak Lukman? Apa judule?" Masjid ki rasa mergo cagake, Pak. Saestu. Nabi Nuh kurang hebat piye? Nabi, Pak. Tapi anake nakal jenenge Kanan. Nyapa? Mergo garwane Nabi Nuh itu bukan wanita sholihah, Pak. Wis to, pokoke lek cagake mening. Fir'aun niku bajingan tengik, Pak. Saking suwene lek bajing sampai tengik. Lho niku ngopeni anak, ngopeni bocah dadi nabi kok jenenge Nabi Musa. Lho mergo nyapa? Mergo garwane Fir'aun itu wanita sholihah, Pak. Mula tenan, pokok lek ibuke api, insyaallah anake ya anake ora usah dikongkon salat, pokok ibuke salat insyaallah anake ya. Anak-anak yang tidak sholat itu karena ibu itu tidak sholat. Mergo anak niku kerep melu ibu apa bapake. Ki sakmene kaya apa enek sing mangku anake sitok. Jajal ki boyo. Kuwi enek sing gendong karo ipit-ipit. Pokok ibuke sholat insyaallah anake ya. Sampeyan duwe anak cilik sampeyan ngadeg ngene Bu sholat. Kok anakmu lak mara nyanding. Mbok kon ngalih ya moh. Ngalih. Mulak gendang nyepak moh. Ibu sholat lho, aku ya sholat. Sampeyan Allahu Akbar, anakmu lho Mbak lek melu. Wah. Sampeyan maca Fatihah anakmu ya mbab. Jangan ada perempuan ndak sholat, khawatire anake ya ora. Mula lek rewang maghrib mulih sholat. Lek rewang maghrib mulih sholat. Becek buuh aja maghrib usume wong. Mula ning Cangkring Randu Pak Lurah diumumne. Nek enek wong mantu maghrib dikai tulisan untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat Isya. Yo amplop pira sing ucul iki nggo. Bu. Anak iki ora usah dikongkon nutup aurat. Pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Anak-anak yang tidak nutup aurat iki mergo bendina karo ibuke iki gak tau nutup aurat. Lah pripun to Gus Saipul jenenge anak iki lho diteri nang TP iki kudungan. Lah kok malah ibuke ngeteri ra kudungan to? Enek apa ya? Enek apa ya? Malah ibuke nggih celana SMS silite metu sithik. Anak sing SMA silite metu akeh. Kadang SMK silite metu kabeh. Wah ibuke rambutnya dirimbonding, disemir ya Allah. Anake ditene TP iki kudungan. Ibuke numpak sekupi lek lungguh rodok ndegek, anake dipangku ning ngarep. Akhire kaose munggah, celanane mudhun. Akhire katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing arep dicontohne anak iki lho apa? Sampeyan ki cagak. Cagak. Lah diomongi mek mentelenge. Cagak.
Sampeyan ki lek melu karnaval melu wae, tapi karnaval sing bertema kebinekaan, kaya mbiyen lho. Karnaval sing bertema pembangunan, monggo. Aja melu joget ning dalan. Disawang anak ora pan. Lho kok malah ibuke ki ning dalan ho a. Ho a. La ilaha illallah. Wong wedok ki joget ning dalan haram. Enek ning kene ning miyok kan enek. Enek. Nduk ning kene yo enek kan apa ho-ahoe. Enten apa mboten? Miyok. Teng mriki enten. Ho-ahoe. Sampeyan yo miyok. Miyok apa ya? Oh ya, aja miyok. Disawang anak ora pan. Kaya ning Blitar ibuke joget karnaval ho a ho anake ngetone ning mburi karo muni ibu epak kok. Ibu epak. Bu. Aja miyok. Aja miyok. Disawang anak ora pan. Mergo sampean kuwi cah. Melu senam melu senam olahraga perintah agama, tapi milih nggen sing tertutup. Khusus wedok tok, aja campur karo wong lanang, aja ning pinggir dalan, disawang anak ora pantes. Klambine sing longgar. Aja nggae kaos ketat, celana ketat. Akhire kodoke ketok meringis. Disawang anak ora. Bu, lek cagake rusa anake ya. Lho winginane diceritakne Pak teng TV One niku. Enek mbok rondo niku wedok. Lah ya ora bener to. Enek rondo wedok niku mboten duwe bojo. Teko Lampung diundang teng TV One Pak Lurah. Acara apa nika? Mbok rondo ki diundang teng TV One nyapa duwe anak 12, Pak. Anake 12 dik cilik-cilik sing kagung sedo, gak rabi. Anake 12 digedhekne, subhanallah. Sing 10 dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho rondo ki lek ngupeni anak rusa, mergo cagak. Kula nembe ngaji teng Blitar, Mas. Anake 3 cilik-cilik sing kakung sedo, bakul brambang. Anake 3 digedhekne. Ya Allah, sing pertama Mas, daftar akabri katut. Sekarang pangkate letnan kolonel dinas ning Riau, pas winginane wali maduki. Anake sing rabi nomor 2 ki dadi PNS dinas ning DKI Jakarta. Iki lho rondo ki lek ngopeni anak rusa mergo cah. Mula sampeyan tingali wong rumah tangga ki rata-rata lak sing mati dhisik lak sing lanang. Sama takon Pak Lurah, ning kene iki rondone karo dudone oke endi? Oke rondone. Lah nyapa kok rata-rata sing mati dhisik sing lanang? Ini bentuk kasih sayang Allah. Lek sing mati sing lanang cagake jek enek, roso-roso. Ning Perak kok enek wong rumah tangga sing mati dhisik sing lanang. Deloken kiwa tengen omah lak cik resik. Jero omah resik, kora-koran tuntas, umbah-umbahan tuntas. Anake dolan disawang pantes, sekolah baju dimasukkan, baju disetrika. Mergo cagake jek enek. Jajal sing mati dhisik sing wedok. Aduh. Kiwa tengen omah jembrung, jero omah jembrung. Mesteri ra tau disaponi, umbah-umbahan dikumtok. Kora-koran dikumtok. Sing lanang ya Allah nyepok sempak di salah meja makan, Pak. Oh, anake iki dolan umbele meler. Lah cagake enggak enek. Ngono ki sekolah ki klambine ya ora disetrika, ya ora dilebokne. Ngono ki dihilah iki suwale gak dislerekne. Akhire budal sekolah iki kacuke metu. Lah nyapa lah bapake gak tau mikirne kacuke anake, mikirne kacuke dhewe. Mula jenengan sing rusa, mergo jenengan cah. Wong lanang hebat kaya apa lah lek ditinggal wong wedok nglimpruk. Lah aku lho ditinggal rewang seminggu ki ndas kaya cepot tok. Lho Pak Harto iki kurang hebat piye, Pak? Dadi presiden ya 32 tahun. Sampai menyaksikan jadi sejarah ini membuktikan. Ditinggal Ibu Tin, kolek Pak Harto. Pak Harto kira-kira jadi presiden ditinggal cagake kuwi lho. Loh tenang Pak. Pak Habibie kurang hebat piye?
Sampeyan golek presiden pinter kaya Pak Habibie ndak nemu. Pak Habibie ki saking pintere, Pak, nate nggarap soal 10 bijine 11. Wes. Golek ana lek enek. Soale 10 bijine 11. La ilaha illallah, saking pintere, Pak. Iki kabeh mikir, kok iso ya? Pak Habibie ki garap soal 10, ternyata ada satu soal itu yang salah. Gurunya itu membuat soal salah. Kalau Pak Habibie dibetulkan Bu Guru, kalau angkanya ini tidak ketemu, maka angkanya harus ini. Ini angka ini juga ketemu. Gurune manut. Akhirnya soal 10 dijawab karo Pak Habibie bener kabeh, krono benernya soal sing salah oleh biji siji, akhirnya oleh biji 11. Pak Habibie ki wong pinter, Pak, ngapunten. Begitu ditinggal Ibu Ainun Habibie, Pak. Koyok wong linglung, Pak. Tiap hari teng Kalibata, tiap hari ziarah kubur, nahlil, aku rindu Ainun, aku rindu Ainun. Ya Rob, cepatnya saya dipanggil ya Rob. Wong wedok, wong lanang tinggal wong wedok. Limpro. Oh, nul karo sing lanang karo sing wedok kerenge masalah. Kono batin terus. Kalau bojoku sing kupluke rada miring lho. Tenang. Loh Pak SBY kurang hebat piye, Pak? Begitu ditinggal Ibu Ani Yudhoyono ngapunten Demokrat meh ceblok, Pak. Loh tenan pancen wong wedok iki cagak. Tenan, Pak. Wis to, aja kemlelet dadi wong lanang. Bu. Kula tak takon. Cagak iki ning omah apa ning sapa muni Hongkong? Sampean ki dimulyakne Kanjeng Nabi, sampean ki cagak. Cagak ki kudu ning omah. Aja nyambut gawe adoh-adoh, aja ambruk omahmu engko. Gus Idris tangga kula ki sing pegatan 13, Pak. Kiwa tengen lho, nyapa? Cagake gak ning omah. Kanjeng Nabi wis ngiman sampean ki cagak ning omah. Pak, lek bojo sampean saiki nyambut gawe adoh, bengi ki teleponen, "Mak mulya kowe cagak." Sampai gak mulih aku golek cagak anyar aku kok. Tenang. Mula kula sering kali matur wong wedok iwi ngapunten aja kok nyambut gawe lah lek sakit. Mergo ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu pemimpin perempuan. Nah, kualitas kepemimpinan itu karena bima angfaku niku wae lho. Karena ada kualitas ekonomi. Mula sing sregep nyambut gawe kudu wong lanang. Apa sampean gak oleh nyambut gawe monggo. Di zaman Rasulullah wonten perempuan izin karo Kanjeng Nabi boleh. Tapi niatno membantu suami lek bar nyambut gawe mulih, aja ado-ado. Mergo sampean ki cagak. Mula dadi wong lanang kudu sregep nyambut gawe. Kualitas ekonomi pada kita, Pak. Pak, sing sregep nyambut gawe. Aja mek ngumpulne layangan. Layangane dipanjer mancing. Teng mriki enten wong model ngono kuwi. Wonge ya teko. Kupluke putih apa ireng? Kere. Malah aku lagi duwe tangga ora tau megawe. Dendi-bendino nggih sendaren. Pendak sorene weng. Pak, nyambut gawe nggih. Bu, jadilah wanita soli. Mergo jenengan kuwi cah. Mula jenengan ki dimulyakne Kanjeng Nabi sing sregep mau sholawat kangge Kanjeng. Barokah Kanjeng Nabi jenengan mulya. Mula tak peseni lek malam 12 mulut, lek nggawa berkat nang masjid nang musala tulung ngingkung. Aja panggah ndok gitu. Nyelameti Kanjeng Nabi kok ndok iki lho. Ngono ritek ndok bentes. Ngono cek kober dicampuri glepung. Akhirnya digoreng tipis-tipis kanale. Berkati digoreng masjid Mbah Yai Saiful. Enten apa tuh Bu? Mulutan. Mulih kok masjid anake nangis. Nyapa kok nangis ilatku kena iris endokmu lho Bu. Woi, ngingkung. Mulyakne Kanjeng. Sambel gorengi kentang, ojo kates. Mulyakne Kanjeng Nabi kok kentang, apa kok kates sih lho.
Enek sing telo rambak barang. Sapa muni enak telo rambak iku? Kuwi cowethil sing muni ngono kuwi. Ya panggah enak kentang organe kacek. Kentang. Kentang. Mulyane Kanjeng. Kadang nuwun sewu, kadang mulutan iki sing gatek ning ngapunten malah wong melarat-melarat kuwi kok. Lah nyapa wong melarat iki nggo berkat ning masjid musala nek ora kepangan ya nelongso. Akhire belah pitik Jawa, ya Allah, diingkung. Sambel gorengi kentang, bumbune keladuk-laduk, gurihe krasa, pedese krasa. Wong melarat iki malah nek mulutan mulyane Kanjeng Nabi. Elah sing sugih manggah sambel gorengi kakes. Lha ngono ki takmir masjid ya ora dong. Lho kok malah diumumne. Tekane berkate sing sugih dhewekno. Engko ben digawa kiyaine. Basa tak gawa mulih lah kok endok. Ngingkung sambel gorenge. Diling-iling golek mlaku wiritane kuwi ae. Ingkung sambel goreng kentang. Ingkung. Lha tenan, Pak, tenan. Kadang enek nyelametke Kanjeng Nabi kok Kentucky 3.000. Ya Allah, sing kandel kok gelepunge to. Iwake cilik. Ngene lho yu, nyapa to jenengan ki lek mulutan takon mulyane Kanjeng Nabi. Kula kuwatir sok ning akhirat awake dhewe petuk Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi panggih jenengan mesem, tersenyum, jenengan melu tersenyum. Terus Kanjeng Nabi berbalik arah melampah. Jenengan tanglet teng pundi Kanjeng Nabi ning swarga. Tumut Kanjeng Nabi endok kok melu. Katek sok melu. Ngingkung sambel gorenge. Apa ngene ae mumpung Pak Lurah rawuh. Digekne perdes ae peraturan desa. Wajib bagi warga desa Cangkring Randu bila mauludan sambel gorengnya harus wani ora. Dadi lek berkat arep mlebu ning masjid ngene iki takmir kontrol sik. Apa le berkat kondi kenging ibuke didelok lho ndok minggir. Dirasani kates minggir. Oi. Piye wani ge perdes. Piye ngono ki nek sing batin. Pak Lukman apa ya ngingkung, aku kiai prasmanan. Kiai kok nganes. Lha iki lho bojo kula nisanding kula lek mulut kula kelingan dawuhe Mbah Yai Jamal. Mbah Yai Jamal iki pesen teng mukhibine teng keluargane. Aja tenan mulutan ora nylameti Kanjeng Nabi. Aja mulyakno Kanjeng Nabi tembus Pak kula. Ya Allah Gus Saipul. Mbah Yai Jamal dawuh ngoten iku ya. Lah kula iki ben taun iki prasmanan. Duh tenan bojoku sak mengidik sok golek dina sing aku pas nganggur engko jamaah Yasin sampean lumpukne ning kene. Mangane prasmanan. Prasmanan. Niki bojo kula sampean takoni iki. Bruwekat iki ya renorno kiai kok. Piye jamaah mek loro? Weh ngonyek awakmu. Lha tenan mulyane Kanjeng Nabi. Kula niki ning masjid ya nggawa, ning masjid kono ki ya nggawa. Bahkan kula ki lek mulut Gus Idris seneng sedekah ning masjid itu kok. Hawane koyo masyaallah mulyane Kanjeng Nabi, mulyane Kanjeng Nabi. Tenan. Kentang. Awas lho. Telo rambak kuwi ya. Katese golek jalukan. Pun Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak karena akhlake wong biyen rusak. Mula diarani zaman jahiliyah. Mula nuwun sewu Mas Saiful, tradisine wong Jember niku. Wong Jember iki kathah medunten to. Wong Dura iki lek karo mulutan mulyane. Kula kemutan. Wong Jember niku lek arep mulutan iki tata-tata wis setahun, Pak.
Jadi begitu masuk bulan bakdo mulut, ki wong sepuh-sepuh mbiyen niku wis tuku pitik cilik-cilik, Pak. Ditakoni putune, "Damel napa, Mbah?" Lho lek ora paham, digedhekne. Sok taun ngarep teko dina slametane Kanjeng Nabi, dibeleh diingkung. Kuwi wong piye? Wong kene ya ngono, bakdo mulut tuku pitik cilik-cilik. Takoni anake, "Damel apa tebu kok nukoni pitik cilik-cilik?" Lho lek ora paham, digedhekne le. Sok taun ngarep teko dina slametane Kanjeng Nabi didol, diijolne kuwi cangkring randu. Gak sing batin, cangkemmu ngomong apa kowe. Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak karena akhlaknya orang dulu jelek. Lho lek ngono akhlake Kanjeng Nabi istimewa, istimewa. Kanjeng Nabi niku basyarun laisa kal basyar wa kal yaquti bainal hajar. Kanjeng Nabi ki yo manusa biasa, yo dahar yo ngunjuk. Nggih, Pak. Tapi luar biasa ing dalam apane zahiran wa batinan. Bentuk fisiknya Kanjeng Nabi pancen wis disetting sempurna, Pak. Pancen karo Allah disetting sempurna. Kanjeng Nabi niku selawase mboten nate mimpi basah, Pak. Kanjeng Nabi ki selawase urip mboten nate mimpi basah. Sempurna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku selawase urip urung tau angop. Kanjeng Nabi urung tau. Las. Ora kaya awake dhewe ngrungok ning ngaji lagi lungguh. Ngaji ra barbar. Sampai enek sing melu yasinan lho. Maca yasin ya kober karo angop. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal. Ngono iki ora dibaleni makhrijul huruf sifatul huruf rusak kabeh. Jadi Nabi itu tidak tahu angop. Ora kaya awake dhewe ora trimo angop, melu yasinan yo lagi mlebu wis turu. Ngono ki segone metu ya. Oh, adang melu fidaan maca kulhu wis ilang kok. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun illahu samadun lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Cek pertama lancar, suwi-suwi kok ilang. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun illahu samadun lam yalid wa lam yulad wa lam yakul. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Ngono ku ditakoni angsal pinten? 800 la ilaha illallah. Jeung Nabi ki gak tahu angop. Yo. Jeung Nabi ki lek pipis langsung ical, Pak. Kira-kira ditelan bumi. Karena apa? Pipis Rasulullah itu mulia. Allah mboten lilo lek sampai gak ilang kok didek-dek uang, Pak. Saking mulyane jeung Nabi. Pipis Rasulullah ki mboten najis lho. Rasulullah itu suci kok. Langsung hilang. Beda karo awake dhewe, seminggu lho nguyuh ndak ilang. Iki nyapa to kok manggah mambu iki nyapa. Jeung Nabi niku wangi. Awake dhewe ki apek. Agemane jeung Nabi itu pernah ada bekas keringat, ageman sahabat menempel pada ageman Rasulullah. Agemane sahabat 40 dina wangi ini mboten ilang, Pak. Jeung Nabi iki lek mlampah teng margi, jeung Nabi pun dugi Surabaya, wangine iki durung ilang. Wong cangkring randu langsung dawuh, jeung Nabi tas liwat, jeung Nabi kok roh niki ampune durung ilang. Ya Allah. Ada seorang perempuan namanya Ummu Sulaim. Lek jeung Nabi sare kok meneteskan keringat diciduki karo Ummu Sulaim. Kula nate maca hadise, nate jeung Nabi langsung tangi. Lho, nyapa Ummu Sulaim, mbok ge apa keringat kuwi? Kula damel campuran parfum jeung Nabi. Masya Allah. Wangi. Jeung Nabi ki selawase urip rong tau diencloki laler. Lalat itu tidak pernah menempel pada tubuh Rasulullah. Lalat itu hayawan yang identik dengan tidak punya tata krama. Ndas dincloki, meripat, irung, kuping, cangkem, sembarang dincloki. Karena lalat itu hayawan yang tidak punya tata krama, tidak pernah menyentuh Rasulullah, Pak. Taman tinggali teng awal-awal kita bidayah, sarai bidayah. Hayawan ini lek pedhok jeneng Nabi, seneng, Pak. Gak pernah lari.
Jadi enek pitik roji Nabi mendekat, enek kucing mendekat, enek ulo mendekat. Jadi Kanjeng Nabi ku ora mek didemeni manusa, hayawan ku ya seneng. Kanjeng Nabi niku ganteng. Enek sing dawuh ganteng Nabi Yusuf, enten sing dawuh mboten, cik ganteng Kanjeng Nabi. Iku enek ulama sing ibaratne cara wajah ayu karo ganteng niku dilebokne bal bunder. Niku sing separuh karo Allah diwehne Kanjeng Nabi. Sing seprapat diwehne Nabi Yusuf. Sisane sing seprapat iki didomong sak alam donya. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Cangkring Randu. Niku kebagian seprapat. Ngono elek ngedom ora rata. Sing ayu-ayu seleh Jakarta, sing elek-elek diseleh. Sing ayu-ayu ning Jakarta, sing elek-elek kok Blitar karo Cangkring. Krisdayanti ning Jakarta, Maya Estianti Jakarta, Asanti ning Jakarta, Puput Melati ning Jakarta. Mbok sing elek-elek kok Cangkring karo Blitar, Mujiati. Wonge teko, luputku ti, luput. Sumiati. Lho nggih. Mula lek Sayyidah Khadijah jatuh cinta dulu. Oh, pancen Kanjeng Nabi ganteng, Pak. Mula Sayyidah Khadijah jatuh cinta dulu karena Rasulullah itu tuampan. Dedeke Rasulullah ki ketoke kaya biasa, tapi lek Kanjeng Nabi sejajar dengan orang tinggi, pundak Rasulullah selalu di atasnya. Rasulullah itu lek memandang ke depan, Rasulullah tahu siapa yang di belakang. Pancen Rasulullah itu sempurna, tapi yang terakhir, yang paling hebat adalah ruhani Rasulullah. Sehingga Rasulullah dipuji oleh Allah karena ruhaninya muncul akhlakul karimah. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Lan sak temene sliramu Muhammad, akhlakmu ning dhuwure akhlak sing apik. Ketika Rasulullah akan mi'raj, Rasulullah dadanya dibedel oleh malaikat Jibril. Sifat-sifat yang tidak baik dikeluarkan, dicuci dengan ma'u zam-zam, akhirnya dimasuki hikmah, mula muncul sing jenenge akhlakul karimah. Kula terang ni setunggal mawon dibutuh kondur, ya kuwi sabare, Pak. Sabare Rasulullah, Masya Allah. Kula duwe buku cilik kisah para nabi. Rasulullah ki pendak ajeng imami salat subuh, Pak. Ning telundakan ini dicegat wong kafir. Begitu Rasulullah dekat, meludah di depan Rasulullah. Cuh, marah, boten. Jeng Nabi bablas mlebu masjid ngimami. Sesuk jeng Nabi miyos kon dalem dicegat karo wong kafir, meludah di depan Rasulullah. Cuh, marah, boten, Pak. Rasulullah tetap berangkat teng masjid ngimami, wong kafir pulang, Pak. Suatu hari sing ngidoni niku mboten ngidoni. Lajeng Kanjeng Nabi bar salat subuh matur teng sahabat, "Sahabat, ora lho sing biasa ngidoni aku ki kok ora nyang ning ndi." Enten apa Jeng Nabi kulino didoni kok ora didoni kok ora penak. Anu Jeng Nabi sing biasa ngidoni jenengan iki dina sakit. Lara nggih, tangan sahabat dipegang, Pak. Ayo dendangi, ayo dendangi. Uang sing bendina ngidoni Kanjeng Nabi di saat sakit yang pertama kali menjenguk adalah Kanjeng Nabi. Golek ana kira-kira Blitar Jombang enek apa ora ini. Yo, jenengan duwe tangga tukang ngidoni sampean. Terus sampean diomongi, "Yo sing tukang ngidoni awakmu kalau lara nemen, piye leh mumuni?" Ah syukur mutiara pisan ngono. Jeng Nabi niku pernah ngimami, Pak, wakila salat maghrib. Wong kafir semerep langsung mundut kotoran unta, Pak. Tletong sak timba niku. Akhirnya balik Jeng Nabi pas sujud, ya Allah. Lah kok tletong sak timba diblek ning teng sirahe Jeng Nabi sing mulya, Pak. Marah, blas. Bahkan Kanjeng Nabi tangi cekekal terus berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Gusti beri hidayah umat kula mboten ngerti. Lek ngerti mboten purun ngebleki tletong Nabi, ya Allah. Wicara Lukman iki lho sing ceramah iki. Salat terus dibleki letong kira-kira piye ya, Pak ya. Paling temuangi cekekal terus muni katamu kitek kuwi ngono paling. Aku gak misuh lho katamu kitek. Dadi Kanjeng Nabi ki sabar. Niki dawuh ulama ya dhaif.
Tapi kathah kiai yo sing nyritakne. Teng pojokane pasar Madinah niku enek wong kafir, matanya buta, pengemis, Pak. Tiap hari mencaci maki Rasulullah. Suwine 2 tahun pendak isuk diteri sarapan didulang pisan, Pak. Didulang pisan. Bendina ngelokne jeung Nabi, bendina pendak isuk diteri sarapan. La ilaha illallah. Suwine 2 tahun. Setelah itu Rasulullah sedo, Pak. Mbok sedo sing dulang diterusne karo Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar itu sahabat yang selalu ingin ibadahnya sama dengan Rasulullah. Nggawa sego sak piring, jangan sak mangkok, digo nang pojokane pasar Madinah. Didulang lagi sak dulangan dituwamplek cetuwer. Sapa sing dulang aku? Sing dulang aku duduk sing biasa dulang. Sing biasa dulang lek dulang halus, kowe lek dulang kok kasar. Biasa sing dulang aku lek segone atos dipamah dhisik terus didulangne aku. Lek iki atos kok jejelne aku dangkere kamu sapa? Sayyidina Abu Bakar langsung menangis. Lajeng dawuh, "Mbah, sing biasa dulang jenengan pun sedo." Lah sapa sing biasa dulang? Ya sing bedino jenengan caci maki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya pengemisnya menangis, langsung ikrar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Akhirnya masuk Islam. Ini loh akhlak Rasulullah. Sabar nih, gak enek tandingane, Pak. Mula awake dhewe iki ngapunten lah awake dhewe iki ngapunten. Sudah punya kedudukan terhormat Pak Lurah, sing sabar. Lurah ya aja nesuwa. Sabar. Wong diarani apik ora ya sabare iki. Wong kula niki ya latihan. Wong kula niki kalau napa niki diundang ngaji walimah manten, Pak. Teng Blitar Selatan. Nah kula ki lek diundang niki biasane kula niki tepat waktu. Lha wau teng mriki Gus Saiful pun napa ngirimi kula acara. Lah kula teng mriku jam 10 ngajine. Oh berarti aku teko kono sekitar setengah 10 gak terlambat. Nah niku nek wong ngundang ngaji kula dugi mriku pinten Mas? Jam pinten Mas? Jam 8 Yai acarane walimah enjing. Kula dugi mriku jam 8 nggih. Gek ka omah kula sekitar 40 kilo, Pak. Jam 8 tet kula teko kono, Pak. Lah kok kursi walimah manten sakmene mbane iki sitok ya enek sing teko. Sing ngundang tak delok Mas mriki. Lho kok ternyata sing dugi Mas? Ya Allah Yai ngapunten. Tibane undangane walimah jam 11. Dodoku tak cekel. Iyai ucapan. Nyeng nabi diblengi letong gak netu. Akhirnya kula lungguh dhewe iki 3 jam kaya wong pekok ngono, Pak. Jam 11 tamu mulai teko, jam 12 kebek. Acara dereng dimulai. Ngenteni manten lanang teko. Akhirnya setengah 1 manten lanang teko, jam 2 kurang seprapat kula munggah ngaji. Teko ku wis jam 8, jam 2 kurang seprapat munggah. Ngaji mek 15 menit kula ndang mandap mergo durung salat zuhur. Kula mandap dipelayoni karo sing hajat, Yai ngapunten acarane semrawut, Yai nyuwun duka. Tak jawab, nak apa-apa. Iyai ucapan. Pak Yai mboten nesu blas, jeung Nabi lho dibleki letong ndak nesu. Loh, Yai mboten nesu blas. Akhire sing dihajat mesem, lah kok amplope didobeli terusan. La ilaha illallah. Tibane wong sabar ki ya ngundakne amplop. Pertanyaane nyapa to Kanjeng Nabi kok sabar? Nggih mergo Kanjeng Nabi niki duwe sifat fatonah, Pak. Kanjeng Nabi ki cerdas, Pak. Kanjeng Nabi ki saking cerdase niku ora iso maca, ora iso nulis. Kanjeng Nabi ki saking cerdase ora iso maca, ora iso nulis. Niki lek gak paham, kuwi sampean dilokne Nabi kok ora iso maca, ora iso nulis. Oh, Nabi apa? Justru Kanjeng Nabi ndak iso maca, ndak iso nulis ki cerdas. Mergo Kanjeng Nabi ki gak butuh maca, gak butuh nulis. Mergo Kanjeng Nabi ki setiap diulang selesai, Pak, gak ilang. Nabi kok nulis. Kanjeng Nabi pripun wingi kabari malaikat Jibril, "Sik tak deloki catetku." Ki Nabi apa iki? Nabi kok dadak, Nabi ini kok piye sih? Aku tak maca karyane Nabi. Nabi iki cerdas, saking cerdase ndak iso maca, ndak iso. Mergo Kanjeng Nabi gak butuh maca, gak butuh. Sing butuh maca nulis lak awake dhewe mergo bodho to.
Lek ning sekolahan diterangni ditulis. Mergo bodoh. Engko lek gak ditulis ilang. Lek Nabi gak tahu ilang. Niki nani kula ngrungokne pengajian ning YouTube kiai muni ngene, saya yakin Nabi itu bisa baca, bisa nulis. Wong Nabi disifati umi kok kowe ngeyel to. Nabi gak butuh maca, gak butuh nulis. Ngono saking pintere. Sampeyan duwe murid Bu, lek diterangne ora tau nulis. Lha mbok ujian iki kok bener kabeh. Kuwi cerdas apa ora jenenge? Sing eleki nulis nilainya panggah elek. Iki elek malah iki. Kanjeng Nabi ora butuh maca, ora butuh nulis. Mergo Kanjeng Nabi iki gak tau duwe sifat lali. Ngene lho. Mosok Kanjeng Nabi winginane didhawuhi malaikat Jibril nika piye? Piye ya? Sik tak takon sahabat winginane sahabat nulis sok ya. Kanjeng Nabi iki cerdas. Lah wong iki lek cerdas akan melahirkan sikap yang betul. Bahasane Pak Lurah, orang itu lek mindsetnya betul, engko sikapnya mesti betul. Uang ini logikanya berpikir betul, maka akan melahirkan sikap yang betul. Kalau tak takon Bu, tapi tolong dijawab jujur. Suami jenengan pendak jam 12 sawan iki kondur ke sawah. Lah jam 12 sawan kondur ke sawah tenan, terus jenengan gawe ini wedang kopi. Jenenge digawe ini wedang kopi mulai jam 12 sampai jam 10 bengi gak diombe. Jujur, jenengan gelo napa mboten? Gelo, marah, sakit hati. Lah nyapa? Mergo sampean keliru mikir. Mergo sing mlebu ning utek ya apa? Aku dadi wong wedok gak diregani, celek mlebu ning kene. Akhire jam 10 rokok ini gak diombe, nesu, kowe iki kebangetan ya. Dadi wong lanang ra iso ngregani wong wedok. Kari ngombe kopi yo ora gelem lho ya, kopiku lek utangan ya. Pancen iki bojo kowo kok ya. Tapi lek jenengan cerdas, rokok ini gak diombe jenengan ndak marah. Ya Allah ya gak mbok ombe, gak masalah ya. Kanjeng Nabi dawuh ndi-ndi nek wong wedok gawene wedang kopi sing lanang diombe utawa ora, iki ganjarane padha karo salat sunnah 7 rakaat ya. Kuwi gak mbok ombe, aku panggah oleh ganjarane salat sunnah 7 rakaat. Nomor 2 ya, gak mbok ombe malah peneran, malah tak ombe. Lho lek logika berpikir sampean ngoten seneng, mergo lek kopi ini gak diombe bathi loro. Siji bathi ganjaran, loro bathi kok. Tapi lek kopi ini diombe sampean mek oleh ganjaran tok gak oleh. Mula wong wedok cerdas nyuguhne wedang kopi mesti karo ndonga, muga-muga gak diombe, muga-muga. Nyapa to Pak, awake dhewe gak iso kaya Rasulullah. Nyapa to awake dhewe difitnah marah, dicaci maki marah, dihina marah, dirasani marah. Karena sing mlebu ning utek ya apa harga diriku dilecehkan. Aku dicampakkan, aku ndak dihargai, aku difitnah. Marah. Tapi lek sampean iman karo Kanjeng Nabi dilokne, dirasani, difitnah ki seneng. Mergo Kanjeng Nabi dawuh sapa ngrasani wong liya kok sing dirasani sabar, moko kebaikane sing ngrasani dikek ning sing dirasani. Lho. Sapa wong difitnah kok sabar, moko kebaikane sing mitnah dikek ning sing difitnah. Lho. Sapa dilokne kancane kok sabar, moko kebaikane sing ngelokne dikek ning sing dilokne. Mula Rasulullah dawuh besok nang akhirat enek wong sing kategori muflis, bangkrut bendino ibadah tapi pahalanya habis. Karena apa? Dibuat zalim kepada orang lain, akhirnya ibadah iki mau dikekne gini wong sing didolimi. Mula besok akeh wong wedok cangkring randu niki ning alam kubur kaget. Ora rumangsa di kebaikan kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Mari ditakoni malaikat mungkar nakir, "Yu ayo melu aku teng budi malaikat mlaku-mlaku." Enak-enak mlaku-mlaku moro enek barang ceblok mak mbelekku. Napa niku malaikat ganjaran? Ganjarane napa? Maca Quran. Gadani sinten tekmu? Lho. Lah kula lho mboten saged maca Quran malaikat. Heeh, sing pinter maca Quran ki tanggamu. Sing sregep maca Quran ki tanggamu, sayang tukang ngrasani awakmu. Atik awakmu sabar. Mula ganjarane maca Quran pen. Mbelekku. Lho, napa malih malaikat ganjaran? Ganjare napa? Sedekah. Gadani sinten tekmu? Lho. Lah kula lho cedhil-cedhil tiyang cangkring. Heeh, aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampane lek tekon buuh gak tau nyang. Tapi kok kagungan ganjaran sedekah? Tanggamu ki ahli sedekah. Ning sayang tukang ngelokne awakmu, adik awakmu sabar. Mula ganjarane sedekah Mbelekku. Lho, napa malih malaikat ganjaran? Ganjarane napa? Kaji. Gadani sinten tekmu? Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya aku roh.
Kowe mbiyen arep daftar gak sida to duitmu kok tukane Avanza. Lho tapi kalau kok diganjarane kaji kowe ditanggo bu kaji, wonge bolak-balik kaji ning sayang, tukang ngelok nih maido awakmu, ate awakmu sabar, mula ganjarane kaji pen. Laku lho, napa malaikat? Ganjarane napa? Salat tahajud. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho ben ate tahajudan malaikat. Heeh, aku ngerti. Jane kowe bengi mesti tangi to, tapi mek nguyuh. Adik nguyuhmu nak nyami aku ngerti. Tapi kalau kau diganjarane salat tahajud tanggamu lho bathuke ngecap pirang susun 28 ning sayang tukang rasane ngelok ning maido awakmu, ati awakmu sabar, mula ganjarane salat tahajud pe. Lho lek ngono kesimulane dirasani dilokne difitnah itu untung, Pak. Karena apa? Mendatangkan pahala. Jenengan iki lek diomongi, Mbak, sampean dirasani jadi saiki malih kemayu jawaban, alah bene wong dirasani ra kelonge alhamdulillah. Ndang gawe kolak kacang ijo ini mateng sing rasani diteri. Lho kok sampean teri kolak, Mbak? Heeh, sampean tas ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Ora lho lek wong cangkring kabeh apik ngelokne ra tau maido ra tau. Sampeyan oleh ganjaran kondi. Lho lek ngono duwe tangga gregetne niku penting. Kena gawe golek gany. Mula lek ning cangkring enek wong nganyelne ingunen, Pak. Nyapa Abu Jahal karo Abu Lahab kok dingu karo Allah. Allah lek sir mateni Abu Jahal Abu Lahab sakit. Malaikat pernah marah kepada orang kafir. Gunung harus diangkat karo malaikat. Karo Kanjeng Nabi ndak oleh. Abu Jahal karo Abu Lahab dingu karo Allah agar Rasulullah punya ladang pahala banyak. Bu. Dil nggih. Lek dirasani alhamdulillah. Aja malah dirasani genten ngrasani kuwi pok-pokan. Mbak sampean dirasani jadi saiki malih kemayu. Lah dek ya kemayu kuwi pok-pokan. Mulai enten hadis, Pak. La yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawaikahu. Ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Sampeyan duwe tangga, Pak, ganggu karo sampean. Jam 12 bengi lho usume wong turu dhek teko. Adik montore kenal potelon rang tang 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 grekop iso turu tekone tang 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 ganggu karo sampean. Jam 12 awan usume wong istirahat dhek tertib banter. Adik didepne ning ngene sampean. Gek sampean enak-enak leyeh-leyeh keberbeken tip gek lagune panggah kuwi. Pokoke joget tun mbokmu. Gek tun ki ya mbokmu tenan. Tangga sampean sing ganggu panjenengan tidak akan masuk surga. Lajeng sahabat matur, sing mlebet swarga sinten Kanjeng Nabi? Sing diganggu pokok Masya Allah. Sabar Pak Bu nggih. Oh. Nyapa to dokter ki rata-rata sugih. Golek ana ning Jombang dokter melarat, gak enek. Dokter ki sugih sebabe sitok sabar karo wong lara. Wis. Enek dokter karo wong lara kereng tak jamin melarat. Lah piye pendak enek wong arep suntik? Suntika. Tak tunjuk diasmu. Suntika ngene. Saking sabari dokter gak pernah nolak penyakit. Sakit napa? Darah tinggi pinara, darah rendah pinara, diabetes pinara, asam urat pinara. Saking sabari dokter sing di penyakit gila, dokter mboten gila, Pak. Sakit napa, Bu? Borok Bu dokter. Pundi kula gila Bu dokter. Pundi niki lebu, ya Allah Mbak kok akeh sete, sik tak resikane dhisik. Pertanyaane nyapa dokter karo wong lara kok sabar? Mergo dokter ki duwe iman, Pak. Duwe keyakinan sing kuat lek wong lara kuwi mau mara karo nggawa duwite arep diwehne, Dok. Dokter ki sabar mergo duwe keyakinan ku oleh duit. Wes, sama nek pengen sugih nang donya jadilah dokter jasmani. Nambani darah tinggi, darah rendah, diabetes dan lain sebagainya. Tapi lek sing rawuhi pengen sugih nang akhirat, jadilah dokter ruhani. Tangga dulur kanca sing di penyakit ruhani tulung disabari. Sakit napa, Mbak? Kula kenyih pinara. Niku, kula tukang mitnah pinara. Niku, kula tukang maido pinara. Niku, kula tukang adu-adu pinara. Lek kae, lek rewang tukang ngentitan pinara. Yakinono kalau dia itu datang dengan membawa paha. Masya Allah. Ayo bersama-sama mengekarkan diri menjadi dokter ruhani, Pak. Orang-orang yang punya penyakit ruhani kita sikapi dengan sabar. Karena di balik itu ada nilai pahala. Sabar Bu nggih.
Mula aja gumun sok lek lurah cangkring mlebu swarga dhisik dhewe. Mergo nyapa bendina dirasani rakyate Pak Lurah sabar. Mula kula kadang mikir Pak Lurah sok ning akhirat iki wong sing paling akeh ganjaran iki sapa ya? Tak jawab dhewe, Presiden Soeharto. Lah nyapa Pak Harto dadi presiden leren wong sak Indonesia kabeh ngrasani. Atik sitok endah enek sing njaluk ngapura. Dadi sok ning akhirat iki Pak Harto mikul ganjaran. Napa Pak Harto ganjaran kok akeh men lah wong sak Indonesia ngrasani ra enek sing njaluk ngapura. Lah niku sing gedhe dhewe keng pundi kok ngene Amin Rais. Mergo tukang ngelok-ngelokne aku wong. Bu, Pak sabar nggih. Masya Allah pun meh setengah rolas. Niki sik tak terangni sabare. Urung tak terangni lomane, urung tak terangni tawaduke, urung tak terangni kualitas ibadahe. Cik okeh. Ki lek tak turuti sampai subuh. Ki apik sing arep tak omong niki. Oh, apik sing arep tak omong nih timbang mau. Tetapi wis bengi ya. Lu tenan ngomongne lomane. Apik, tapi wis bengi ya. Jane iman-iman gak diterusne, tapi wis bengi ya. Piye diterusne? Wis bengi ya. Ki apik sing arep tak omongne timbang mau. Lha tapi wis bengi ya. Apik iki sing arep apik sing arep tak omongne. Lah tapi wis bengi. Apa ngono ae mumpung Pak Lurah rawuh, sok taun ngarep ngundang neh ngene ya. Nek ra ngono karo Gus Saiful ra diundang neh. Pun mugi-mugi barokah mauludan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Maringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Nawi wonten ingkang sakit barokah mauludan ninggal saras. Sedaya kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Barokah mauludan mugi-mugi putra-putri kula karo panjenengan sholih-sholihah. Mugi-mugi sedaya enggal saged tindak Mekah Madinah. Barokah mauludan mugi-mugi lamun sedo sedaya mawon pinaringan husnul khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mulai awal hingga akhir urusan khosoh Mas Yai Saiful, Gus Idris Ketua PCNU mulai wonten atur kirang sagung pangapunten. Bu ngapunten ingkang kathah nggih. Nasi kemutan toh? Kentang mau lu. Ngapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.